Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki carane nek awakmu kuwi apa download video apa musik lewat YouTube. Yang pertama, iki buka aplikasi YouTube-e. Mari buka. Terus goleki sing video sing awakmu apa musik sing awakmu goleki. Contohnya Adista perasaanku enak perasaanku terkongono terus anak perusahaan dibagikan terus saling link berarti saling kembali nih kembali terus pencet aplikasi Chrome terus ada tulisan ini tulis sono YouTube MP3 nah MP3 kui musik nah MP nah YouTube 4 iki kui video. Nah, saiki aku apa download ning musik wae MP3 iki, pencet MP3. MP3 terus pencet sing dhuwur iki. Terus pencet ning dhuwur kuwi. Terus saiki mbakku ngene. Terus tempelkan. Tempelkan terus pencet iki. Berbaca ini terus anak tulisan di download. Tulisannya mendownload. Nah, iki wis. Awakmu entenono kuwi wis mlebu ning memori san. Wis kok ngene. Tunggu sampai rampung terus budget iki wis ngono kuwi. Gampang kan? Jazakumullahu khairan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.